Wis saiki aku tak takon, ngawur aku salah ya apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni mateni ana Bagong. Nek arep lebur lebur ana Bagong, ora lebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewane para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur pring apos? Ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng. Kenteng apa Pak Gondo? Ah, wong ora iso tantang-tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar-blabar. Blabar waja. Lha nadae ora pinter sing blabar-blabar. Heeh. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititik titani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wela dalah metu njaba Bagong. Mangkyo tarajating praja kawuryan musunya ruri ora mangreheng ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujono sarjono kalulun kolati do tidem tandaning tu mati ban rupi to ung Nimang sukmono mangadili nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat jembare ora jaman. Milujeng parawuhipun. Ah, blegek kugek sadulita mel mel. Bagong slamet tekani bapakmu nering sambikala. Pudya pangastawaku wae tampanana. Dole. Kula pundi nggo jimat ndayanana ing kasantosan pangestunipun Bapak amawahana kabagyaning gesang kula nggih Pak. Iya. Iya. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah. Wis ora kurang kepenak suwane Bapak. Ana ing pring apus kene, Bagong. Aku seneng. Karepku kowe saben dina ya nganggo tata krama kaya ngono kuwi. Ora pendak-pendak karo bapakne kok kurang ajar. Ngundang bapak iki mujudake suwijining kanugrahan tumraping wong tuwa.
Iki pendak-pendak ngundang wong tua akeh wong barang ya semar semir. Nyun ngapunten nggih Pak Sedaya karo patan kula. Iya ora dadi apa. Wong ki apik-apike wong ki nek gelem ngakoni luput kuwi wis becik-becike menungsa. Pangestunipun Bapak, mugi-mugi kula tansah sae, Pak. Iya, iya. Kamas nolo gareng. Wilujeng rawuhipun Kamas. Waduh. Biasane nyeluk aku ki tekle upawa becik ngono kok saiki kok Kamas. Selamat teka kule. Pamujiku tanpa nono ya, Gong. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ning kasantosan. Dipun sekecakaken nggih, Kamas. Iya, wis ora kurang kepenak. Kamas Petro. Bekti kula nggih, Kamas. Iya, tak tampa cah bagus. Pangestune Masmu wae tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ning kasantosan. Bagong. Dalem, Mbak. Aku kaget. Kok ora kaya adat sabene. Kowe iki pendak-pendak duwe pepinginan mesti sowan ning Karang Kadempel. Ning kok ora kaya dina iki. Kowe kok nyebar undangan. Bapakmu tok paringi undangan, kaget aku. Undangan kok nyilih undangan kampung. Mongko mbok nggo perlumu dhewe iki eneng apa? Kowe arep ngopo? Kowe arep kepiye? Bapakmu tuturana, Bagong, nek pancen kuwi duwe gegayuhan. Saora-orane wong tuwa ki mesti mbantu. Saora-orane wong tuwa ki mesti melu uyung-uyung nganyeng kuyung. Iki eneng apa? Lah kok dadi kawula sak pring apus mbok lumpukke. Kabeh padha andher ning sak jabaning pendopo padukuan iki. Sirmu piye? Karmu apa? Nika malah wonten sing pun lunga kawulane, Pak. Ya wis ben ora apa-apa, mbok menawa ora sarujuk karo penemumu. Nggih. Ingkang sepisan kula ngaturaken pangangan napa jeneng atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mersanipun Bapak Semar, Kamas Gareng, Kamas Petro ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing sudung kula, Pak. Iya. Pripun, Pak? Wonten undhane ta omah kula? Ya syukur. Tegesileh kuakon kue nyelengi kue wis tok lakoni. Ora nyono lah kok saiki kue duwe pendopo. Nggih Pak, pengestunipun iki lipil-lipil. Iya, syukur Bagong, syukur. Dungkap adicara ing ngangka kalih. Inggih menika estunipun wonten wigatos. Kula ngaturi rawuhipun Bapak wonten ing karep anu pundi menika pring apus padukuan kula. Sepisan kula kepengin bapak menika prisa omah kula merga bapane arang-arang tekan nggen kula sing ditekani mung omahe Gareng karo omahe Petruk. Nek kon rawuh teng nggen kula niku sok males merga akeh kewajiban. Mula dina iki tak selakke tekan kene iki jane karepmu apa sirmu piye? Niku jane bener, Pak. Kula tak rasah basa ya Pak angil banget. Iya sak karemu. Iki jane pancen bener, Pak. Bapak tak aturi rawuh mrene iki aku arep ngaturake gegembolane ngrasaku. Kok kaya wigati temen iki. Bagong kok ngaturke gegembolane atimu iki wigatine apa? Nang bapak ampun kaget. Ora arep kaget. Engko ndak malah jantunge kumat. Iya, wis gage matura. Semono uga kowe ya, Reng. Waduh, kamase wis ilang, Tru. Ming sedhela, ya ora apa-apa. Oh iya, Tru. Coba piye arep ngopo? Sadurunge aku ngandhakake apa wigatine to, Pak? Bapak tak suwun sing kepenak lelenggah ya. Iya, wis ora kepenak. Gareng ya tak suwun sing kepenak, Petro ya tak suwun sing kepenak. Pokoke digawe lomba penggalihe. Iya. Nek perlu rada maju, Pak. Soale aku ngerti nek bapak kuwi wis rada budheg. Mula nek nganti aku omong oke-oke, wis kebacut omong bapak ora iso nampa omong aku kan percuma, Pak. Iya. Rada maju ora apa-apa, lincake digeret. Iya.
Matur nuwun Bagong, matur nuwun. Heeh. Mengko nek aku omong nek ana nom-noman sing padha ngaturi ujukan daharane ngarepe bapak monggo dipselenggarake kanthi sak merdekaning penggale ya Pak. Iya. Iya. Apa kowe iki ndapuk sinoman barang? Welo. Padake cah tipis. Piyai semene ya suguh kabeh, Pak. Iya, iya. Lah kok urung metu-metu, urung tuku. Oh, urung tukue kok domongke ora. Sabar. Wong sabar iki jembar penggalihe. Heeh. Iki ngene ya, Pak. Aku kuwi duwe niat, Pak. Duwe niat apa? Aku kira dadi pengareping kampung. Heeh. Saora-orane arep anakmu kaya ngene iki, anakmu iki dukuh. Heeh. Lah iki jane aku ora wis rampung le dadi dukuh, mergo aku wis nyeleke pakaryanku iki. Aku iki wis tuwa, sing enom-enom kuwi wis isih luwih pinter, iso tumangkar pikire, iso luwih dadi jalaran pedukuhan Pringapus iki maju. Iya. Wong iki nek wis ngrumangsani ora iso mikir, awake wis kendu, ragane wis nglokro. Kuwi ora usah dadak. Kumudu kudu tetep budidaya. Ning diselehke luwih apik. Mengko sing enom-enom sing bakal ganti kuwi malah luwe prayoga. Aning kocapo ternyata wong kene ya ora ana sing gelem genteni aku, Pak. Mula aku didaulat tetep dadi dukuh meneh periode waduh 2019 nganti 2224, Pak. Suwe men. Ya karang dukuh iki suwe. Iya, iya, ra apa, Ma. Bareng ana aku terus duwe ide. Gandeng kawula sak pedukuhan Pringapus iki pancen setuju aku dadi dukuh. Tur to nek aku dadi dukuh iki wis ora ana kerusak, ora ana keramaian, ora ana regejegan, kabeh padha sayuk rukun manunggal tetunggalan. Apa sing tak dawuhke iki mesti do dileksanani. Ayo Co, ayo Mas, ayo Dik, pendak seminggu ayo padha resik-resik. Saluran kali do diresiki kabeh. Mula bapak mesti nggumun. Mlebu dusunku kene iki rak ketok resik to, Pak. Wadah uwohe kabeh tak padha, tak cet. Ora ana wong wani mbuang plastik sembarangan ora ana. Mergo nang pedukuhan Pringapus kene iki nek nganti mbuang sampah sak penake dhewe mesti entuk hukuman. Didenda karo masyarakat. Wis dadi pasur sarsurjas pas apa, Pak? Alon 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 alon. Kalang cangkeme kekambane. Pasar rujukane kawula. Iya, iya. Kali-kali ya resik. Heeh, aku liwat kali sing arep mlebu nang kene mau lah kok dadi saiki bening. Uwuh-uwuh do diresiki. Ngono. Ora entuk buang uwuh sembarangan, kudu nang gone. Lah, uwuh-uwuh mau dimanfaatke karo para kawulaku. Kuwi didadekke pupuk, uga ana sing didadekke srana. Iso dadi wujud geni sing iso nggo godhok wedang. Weh. Lah kok malah mletik. Pikiranmu malah tekan semono. Sing mikir dudu aku mung melaksanakan. Sing mikir ya para-para nom-noman sing pancen pinter-pinter. Pendidikane dhuwur-dhuwur kuwi tak salurke, tak sampeke ke masyarakat saiki wis dadi sing kepenak. Iya. Kaline resik to, Pak? Mula aku nggone kana tulisane pinggir kali kae saiki wis do ngerti karo kahanan lingkungan sing kudu resik. Kawulaku ora ana sing padha BAB nang kali iki wis ora ana, Pak. Eh, syukur mergo kaya ngono ku ya marai reget, kudu duwe papan pambuangan sing apik sing becik. Betul. Syukur gole. Saploke aku sak keluarga ora BAB nang kali, kaline resik, Pak. Wah, ya mendeke sak keluarga kok. Mula kok ya. Iki kawulaku ki do njaluk. Njaluk apa? Njaluk supaya karang pradusunan Pringapus kene iki supaya luwih terkenal. Supaya luwih apik, supaya luwih becik. Mula tak canangke dadi dusun budaya. Waduh. Siji dadi dusun budaya, loro dadi dusun wisata.
kudu duwe papan wisata sing apik sing becik. Pereng kidul desa ae. Heeh. Kae wis dibangun karo para nom-noman saiki iso dinggo papan dinggo nggare-nggare ati nyawang pemandangan iso dinggo apa kae panek foto raine dhewe apa kae? Ngilo. Wah. Selfie. Ha, waduh bapak barang ngerti selfie. Gleleng tenan Semar iki. Eh, ae saploke nyekel HP aku yo ngerti selfie. Heeh, kuwi dadi papan wisata. Ha iki padusunan Pringapus kene arep tak bangun meneh, Pak. Bangun seranane. Seranane arep tak bangun yo lahir yo batin. Yo lahir kuwi wangunan sing kasat mripat, batin kuwi wangunan sing apa jenenge kuwi? Pembangunan batin kuwi pembangunan morale para kawula. Niatku pancen ngono. Aja ndok anggap Bagong isane mung sembrono, aja mbok anggap Bagong isane mung kurang ajar, ora. Aku nek nata kawula sak padusunan ya lahir batin. Mergo kuwi kewajibanku. Wah. Ora nyono. Lah kok dadi kowe malah pinter beda karo kakang-kakangmu. Kakangmu kuwi ya dadi pengareping padusunan ning kok dusune saya reget, saya reget. Saya sak karepe dhewe. Tergantung SDM, Pak. Hmm. Gareng karo Petro ya SDM rendah. Nek Bagong ki SDM nuun sewu arep mung kaya ngene, ning iki uteke utek. Insinyur, Pak. Mula ora aneh nek aku ki duwe ide-ide yang cemerlang. Cemerlang, cemerlang sing iso memajukan padusunan. Eh syukur, syukur. Ngene ya, Pak. Aku tak matur. Eh iya. Matur, Gage. Kowe kandha karo aku mengko nek aku nek iso tak bantu karo kowe dene ora iso wong tuwa ki ya isane mung bantu donga. Waduh. Nek mung bantu dongae kene ombyokan, Pak. Kawulaku kuwi kabeh do donga kabeh. Aku iki donga ora tau kabel. Ndongake aku ndongake gareng ndongake Petro ya ken biyen rekoso terus ora tau ana kepenake. Eh, aja sembrono. Dongane bapak kuwi mandi. Tak suluk sik ya, Pak. Iya, iya, iya. Hendra ingkang puspita rum. Kasilring samirana mrih. Om Sekar Kadung Ponga Gandanyo Bin Maweh raras Renaning Riyo Ong aku ngarep mau, Pak. Nek wewangunan lahir iki gampang. Anggere karo kawula padusunan iki padha sayek manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Sing jeneng bangun apa-apa iki barang sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang. Kuwi nek kabeh disengkuyung dening para kawula. Lah, syukur dene apa sing tak jangka kuwi iso kasembadan. Eh iya. Dalan-dalan ning omahku ning pedusunanku ya kabeh tak cor. Ora kok nyuwun pambiyantuning para Pandhawa sing dadi juragane awake dhewe ning kabeh swadaya.
kawula urunan sing mampu urunan semene ya semene, sing luwih akeh ya ditampa. Mengko digarap bareng-bareng kuwi pembangunan lahir ketoke wis mlaku kanthi rancak. Eh syukur syukur Bagong. Aku kok dadi kleru biji karo awakmu ya. Mula aku wegah tekan pring apus kene mergo pendak-pendak aku kuwi gumana ning pikiranku Bagong dadi pengareping para kawula. Kawulane mesti pating slebar ora karu-karuan, dusune ya mesti ora temoto. Ning bareng aku mlebu kene, anak telu sing iso disawang gone minangka dadi pengareping pedusunan kok ming kowe Bagong. Matur sembah nuwun, Pak. Kabeh iki ya mergo saka gone nggonku ora kok pikir aku dhewe. Ning disengkuyung tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Iya, bener. Sateruse. Nah, sing arep tak dandani iki batine para kawula, Pak. Batine piye para kawula? Karang sing jeneng dusun iki ya kadang kala ora kok wong pribumi tok sing sok teko utawa sing manggon. Heeh. Ning pancen kadang kala nuwun sewu, ya ana pendatang tegese wong saka liyan daerah sing mlebu ning padusunanku. Kadang kala wong-wong kuwi mau sok-sok nuwun sewu, ana sing gawa pengaruh HP, ana sing gawa pengaruh elek. Iya, iya. Ha, iki kacarita dusun kok iki pancen ya sak pirangan wis rukun wis apik ning suwe mergo ana pengaruh sing elek saka njaba kuwi saiki rada renggang saiki rada ora prayoga Pak. Mula aku duwe niat mbalekke kerukunaning wargaku ana ing dusun Pringapus. Mula aku duwe niat kepengin bangun desa Pringapus ya dusun Pringapus kene Pak. Lah kok kowe kaya meri karo aku. Pendak-pendak Semar bangun Karang Kadempel kok saiki Bagong bangun desa Pringapus. Sing dadi lakon ya ora mung kowe tok, Pak. Aku ya iso dadi lakon. Tergantung permintaan. Nah, penjalukane kaya ngene iki piye carane supaya iso ngaturake mulo. Aku pengen bangun batine para kawula supaya tetep ruket karo padusunan sing dilenggahi merga nek wis lenggah nang padusunan Pringapus iki Pringapus dadi bumi wutah getih dadi bumi sing wajib didepani sing wajib dibelani. Ha ta Mir? Lah kok Mir meneh? Ha ta Pak? Terus mula aku pengen supaya dusun iki iso rejo. Aku terus nalika semana nglakoni tapa. Kowe topo, semedi Pak. Neng ngendi? Ya neng omah. Ora lunga neng ndi-ndi, ning aku nglakoni ora turu sewengi nutuk tekan biar gagat bangun esok nyarengi adan subuh. Kowe entuk sasmita apa to, Le? Sasmita sing tak tampa nalika semana gawang-gawang capet-capet tak rungokke saka jerono makin yang jobo ki kaya aku merusak angin gede terus barengi eneng suara weh suarane piye tengah wengi jam setengah siji lho Pak. Suarane lamat-lamat tak rungok lagi suarane kaya kuwi kire udu sasmita to udu bar kuwi Mir bar kuwi eneng sasmita suara kaya wong nyuwara nganggo sound system. Gumontang ana ing tawang. Tak rungokke dusun kuwi iki sarja. Lemah ripah gemah. Gemah. Udu lemah, udu. Gemah ripah loh jinawi karta tata Turaharjo nek kudu disarati kudu ditumbali. Tumbali apa? Apa tuh kayak lali aku? Orang tak catet ya soalnya Pak. Diling-iling. Kuwi mergo nek nganti sasmita tenan, nek ora tok lakoni, ora apik kedadiane. Ning nek kowe kelingan, kuwi sasmita tenan, ucapno mengko nek bapakmu iso budidaya, tak budidayake. Diling-iling, Gong. Waduh, ayo wis lali e. Dek kapan to? Malam Jumat kliwon wingi.
Oh, malah jembar kiwon ini. Aku jan nglakoni tenan. Wit sore ora madhang aku, Rek. Arep maghrib ae aku ora madhang, ora ngombe. Oh, ya syukur. Adate kowe nek tengah wengi iki gawe mi goreng. Ayo kuwi sore ora madhang jam setengah telu gawe mi. Jules prihatin iki ya apa aku tak takon. Prihatin kok gawe mi. Seneng nyatane ya entuk Sasmita kok. Ha iya Sasmitane apa eling-elingen. Ngono nek bapak iso bantu barang rak prayoga to, Gong. Suarane seru tur gedhe lho, Tru. Suarane sapa ya? Lah aku ora ngerti. Kok takon aku. Ngene ya ngilahen. Wah, nganggo ngilahen iki dewa. Sajake bareng karo angin kok Bathara Bayu ya? Ora. Udu. Dewaning Maruta ora Bathara Bayu to, ning ketoke udu. Gong, nek dusunmu arep apik, dusunmu arep becik, penjang kamu iso kelakon. Dusunmu iku kudu tok wenehi tumbal. Tumbal opo le? Kewan opo piye? Udu. Apa iki jenenge? Buah-buahan to, Tru. Tumbal kok buah-buahan. Ha wong cebute muni buah-buahan kok. Plem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Gregah esuk bar subuh adus nyangking pit aku, Pak. Heeh. Golek nang pasar buah ki ora ana blas. Plem pertangga jiwa jambu diponirmala ki ora ana. Nganti aku ngomong karo bakule, nek onten kula tuku pinten-pinten kula bayar kenceng. Ning ora ana, Pak. Nah, iki bapak ki rawuh mrene tak suwuni prisa. Jambu diponirmala plem pertangga jiwa kuwi asline eneng apa ora? Tukule nendi nek ana omonga kok aku tak nembung karo sing duwe jambu utawa sing dipelem nek ora entuk tak colonge. Nek syarat ki aja dicolong gong ora mandi ora ditembung sing apik-apik. Lah kok dadi Sasmita sing tok tampa kaya ngono? Heeh. Eneng ora ya, Pak? Ana. Ana? Ana. Nanti kowe? Kowe ora gumlar ning jagat. Lho. Ora gumlar ning jagat, ora. Ning kuwi tukule mapan ana ning kayangan. Kayangan ngendi? Suralaya. Waduh. Gale opek piye, Pak? Mongko tekan kono wae radong aku. Mongko dadakmu gak gunung dhuwur banget jare. Iya. Kayangan Suralaya. Kuwi sing duwe Bathara Guru. Kuwi dahraning para dewa. Dewa iki ora mangan sego, ora mangan beras. Ning pangane wujude jambu diponirmala plem pertangga jiwa. Terus aku saiki tak takon, kuwi piye carane njaluk kuwi, Pak? Kuwi ora gampang, kuwi angel. Ya nek Bathara Guru kuwi ngeparengake, nek ora ayo. Lah arep piye lek arep njaluk? Wong sing duwe panguwasa Bathara Guru. Ya nek diwenehke, nek ora rak malah cilaka to nggonmu bakal mbangun pring apus kene iki ora bakal kelakon. Lah nek nganti aku ora kelakon aku ilang no. Isin aku. Pengareping para kawula wis dipasrahi, iki wis mathuk, wis sarujuk. Wong sak padukuan masrahke karo aku. Kok nganti ora kelakon gayo. Plem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Ayo isin aku mir. Mir meneh, Pak. Piye wis gayangno? Lah saiki ngene. Aku tak takon karo kowe. Jare kowe iki dewa, Pak. Hah? Pak, jare kowe iki dewa. Mbiyen. Mbiyen aku dewa. Ning sadurunge wujud kaya ngene iki pancen aku dewa. Ah, mbok kowe sing munggah nang kayangan. Bantu karo anakmu Bagong. Terus kowe nembung karo Bathara Guru, ora tepung karo Bathara Guru. Ombyake kawula pring apus dhewe do ngandhake Semar ki dewa. Ketoke kae disawang pusaka isa kandha jimat sing sing bisa jengat ngucap-ngucap. Ngawur. Jimat sing isa ngucap, ha. Ya sing do ngomong pancen kaya ngono kuwi. Ning aku ora rumangsa dadi kaya ngono kuwi. Ora usah sok ngapusi kowe. Nek pancen kowe dewa, kowe munggah ning kayangan. Nek kowe ora iso munggah ning kayangan, ora iso mituruti penjaluke anak. Gunane apa kowe disebut Sanghyang Ismanto? Ismaya. Ismaya. Wis ora ana gunane percuma. Terus dewa-dewa apa kowe?
Eh, aja nyengeni karo bapak. Aku neng kayangan iki mbiyen wis suwe. Ning ora wis tau, wis. Tapi aku tak takon sik. Kowe kok dadi wong kere ne critane piye? Bagong malah njur njaluk crita bapak iki piye to? Ayo critakno, mengko nek kowe gelem crita tak nei korupsi. Apa, Gong? Kuwi lho jalan keluar solusi. Oh, heeh, solusi. Korupsi. Kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas. Tak nei solasi, solusi. Hei gawes. Eh, kowe tak omongi ya, Bagong. Bareng Petruk sedelo aku tak crita menadimu ki lega. Ha yo ngene ra ndak malah ngamuk bocah matane wis abang ngono. Aku yang ngrem mataku abang siji ngamuk loro ngelih, Pak. Lho. Guys, ora crita. Ya. Biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Heeh. Berarti kuwi anak dewa. Eh, anak dewa. Sang Hyang Tunggal saiki isih. Ya isih. Wae lah. Aku mbok ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang Tunggal. Wis rasa ketemu Eyangmu ndak malah ngisru-ngisru ya Eyangmu. Pokoke kowe tak critani aku anak Sang Hyang Tunggal. Biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungsa, ning wujud endhog. Wulu. Endhog. Heeh. Katutan telek ora, Pak? Nah, kok takonane kok biasane kan ana templekane sithik-sithik kae to reget-reget kae. Eh ora, kuwi resik. Gedhe, ya gedhe. Edan. Terus endhog kuwi mau mbabar dadi wong telu. Wong telu sapa wae? Kulite dadi makmu gedhe. Makmu gedhe sapa? Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejo Maya. Terus putiane dadi aku Sang Bathara Ismaya. Kuninge digoreng ora. Kuninge dadi Bathara Manikmaya sing dadi Bathara guru kae. Mula tuwa dhewe Tejo Maya nomor loro Ismaya, nomor telu Manikmaya. Lah, bocah telu kuwi sing seri anaten ming makmu cilik Manikmaya. Kuwi seri anaten karo aku, karo Kakang Tejo Maya ki sok ora cocok batine. Mula nalika semana aku janjane ming gojek karo Kakang Tejo Maya, aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosaning Kakang Tejo Maya padha regejegan, padha gelut, ning jane ora gelut. Ming nyoba kasekten dening Manikmaya makmu cilik dilaporke karo bapak. Ya bapakne Manikmaya Kanjeng Rama menika Kakang Tejomaya kalian Kakang Ismaya sami regejegan sami rebut kepengin dados dewaning para dewa nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya. Sang Hyang Tunggal bapakmu nesu modar. Terus aku didukani karo Kakang Tejomaya. Lah kok dadi kaya ngono pakartimu? Ismaya, Tejomaya ora nyono yen kowe ndek gegayuhan. Wong tuwa isih meger-meger, warisane tok alap sak kepenakmu dhewe. Tejomaya, Ismaya nek kowe iso muntal gunung pagering jagat sisih kulon, kowe dadi dewaning para dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Terus makmu gedhe Tejomaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane gunung arep diuntal. Ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng nganti cangkeme suwek gedene kaya ngono kae. Kaplah-kaplah ngono kae. Heeh. Mergane ora iso nguntal gunung ora iso. Lah kok kowe ora cangkeme ora suwek? Eh cangkemmu ora. Eh tutuk tutuk. Karo bapakne kok nyangkem-nyangkemke. Mergo aku nganggo igo. Igoe igo gunung pagering jagat sewetan tak serot. Ora tak pangan ing tak serot. Kalu ora. Ming sawetara ing mlebu ning wadukku mula aku mbentoyong wetenge kaya ngene iki isine jane isine rompalaning gunung pagering jagat sisih wetan. Ha, rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pakmu gedhe Tejomaya dadi tukang momong para satriya saka tlatah Sabrang. Ngono kuwi critane. Oh. Berarti kowe iki anak Sang Hyang Tunggal. Heeh. Berarti kowe mau ngonekke aku makmu cilik sing meren karo makku cilik sapa, Pak? Manikmaya.
Mane moyo iki apa? Bathara Guru. Weh. Murid e piro muride? Ora ndek murid ku Bathara Guru ki jenenge Sang Hyang Bathara Guru sing lenggahing kayangan dadi pangareping para dewa. Kuwi jenenge Bathara Guru. Ah, saiki ngene mir. Mir menan Pak. Nek pancen kowe kakangne Bathara Guru, kowe mau ngomong. Nek jambu dipo nirmala, pelem pertangga jiwa kuwi nggone nang kayangan. Berarti sing duwe panguwasa rak Bathara Guru. Eh iya. Kowe mongko kakangne. Bathara Guru didundang mrene, Pak. Eh, Bathara Guru ki dewa. Dewane rak levele dhuwur kowe. Tegese piye? Kowe rak kakangne to. Adiro kakang iki mesti manut. Eh, Pak. Matek aji pameling. Bathara Guru kon rawuh nang kene. Mengko aku sing nembang karo Bathara Guru. Nek bapak ora kersa nembungke, bapak meng rawuh kecok. Engko sing ngomong matur aku. Eh, iya. Ora Bathara Guru ra gelem ana jotosane. Eh. Aja ngawur, Bathara Guru ki dewa. Dewane ra sing gawe kowe sengsara kaya ngene. Nek Bathara Guru ra ngandhake Sang Hyang Tunggal, kowe mesthine dadi dewa, Pak. Nek kowe dadi dewa, anak-anakmu ku ya dadi dewa. Uripku ora kedungsang-dungsang kaya ngene. Iki ya ngembet karo penguripanku, Pak. Waduh, malah ciloko iki, Tru. Dadi masalah malah niku, Pak. Nek ya piye meneh bapak kudu nyanggupi. Eh. Dadi karepmu ngono. Heeh. Ning nek aku ming sak derma ngrawuhke sing matur kowe. Aku sing matur aja kuwatir. Ning aja kurang ajar lho. Ora, santai wae wis to. Nek Bathara Guru menehke pelem pertangga jiwa jambu dipun ora masalah, ora sida njaluk pelem. Mata golek ke Buagor tak colongi kabeh. Ki malah nekat ora. Eh wis, Pak. Eh iya, nek karepmu ngono, coba bapakmu tak matek aji pameling. Nah, matek aji lo weling, pameling lo weling. Men supaya Bathara Guru tekan kene, Pak. Eh iya, tak cobane ya, Bagong. Dicoba ning dituku lho, Pak. Ora mung dicoba-coba, lecek engko. Eh iya. Omongane ting blasur ora karo-karan. Wis gawe, tak tunggu kene, Mir. Ngono nyoto barang. Sidem jroning pasewakan wadya kung tanpa sabawa ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurto kuro reka kiri kiri ro nanggono magawiyo gelar ong ong sigro andumo unjunge Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe matek aji pameling nengge Sang Hyang Ismaya ngrawuhaken Kang Rayi Sang Hyang Manikmaya dadak sakoleng mangke kaya nompet mendung peteng ing nglimuti padukaning pring apus sak nalika ana kilat ing ngigar punang mendung temah biar sroting Sang Hyang Pratangga mati nyareng itu medhaing Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Bathara Guru Honyang Madyapada prapteng padukan pring apus kaget kadrakasan Sang Hyang Para kawula wau.
Sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Ambra kanggeng Tawito dedenceng dencengan Bung Bung Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Ismoyo ndadosaken kejut raos sing manahipun ing ngrayipun Manik Maya dene kraos batos kula tinimbalan dening Kakang Ismaya wonten ing papan mriki Kakang Semar guru padha rarjo sak praptamu pangestunipun Kyai Semar wilujeng ning sambikala Kakang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana ya Manik Maya kula pun dinggo jimat paripet dayan ana ing kasantosan. Iki wae, Pak. Iya. Ayo iki Bathara Guru. Kok ora nggo buku? Bathara Guru dewa goblok ora. Ngaturno bekti. Bathara Guru, kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tanpa nono. Jenenge ulun apa Bathara Guru, Pak? Hah? Jenenge ulun apa Bathara Guru? Ha kok ulun piye? Aku ngaturke bekti kok ulun tampa. Pangestu ulun tanpa nono. Engko gawe ganti jenenge. Iki muni ulun ki. Ulun ki nek basa kadewatan aku. Tak tonyo modar kowe. Kowe barang ulun, ngono apa piye maksude? Ora. Ulun iki aku gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun. Oh ya wis paham aku paham wis. Nggih. Ulun tampi Bu Kulun. Kok ulun iki aku barang berarti ya ulun to. Nek kowe ya kowe. Kuwi basane dewa kok. Wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong iki cah ora paham. Pangestunipun Bu Kulun kula tampi bekti kula kunjung ya Bu Kulun. Iya Bagong ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat. Nggon ulun prapta ning dusun Pringapus Sayekti nampa wisiking Kyai Ismaya. No ninggih Bu Kulun. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya ya nula garing ulun tampa. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya ya Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampa nono nula garing Petruk. No ninggih sangat anggen kawuluni. No ninggih sangat angin kalau minta dosakan jimat pukulun Kakang Semar piye wonten menopo dini jengan diko Kakang nimbali dateng ke ngerayi menopo badi wonten dawa saking Kakang Ismaya sing dat gede hatimu ya guru aku njaluk ngapura anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamotai anakku Bagong ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene wondene wigatene apa Bagong ben matur dhewe mengko aku ndak kleru wis tole matura Bukulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene ndang cekat-ceket aturna apa wigatine Bagong dalem Bukulun ana wigati apa dene kita nyuwun tulung kelawan wong atuwa kita ngrawuhake peran panjenengan ulun sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung nggih Bukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan nika istunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula. Pukulun prisa piyambak to? Kula menika dados pengareping para kawula sak padusunan Pringapus mriki papan panggenan kula.
Andilala kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan Pringapos. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilen padusunan kula menika badhe reja mulya ayom ayom tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi ya lahir ya batin waton dusun kula menika nuwun sewu mbetahaken tumbal. Tumbal apa Bagong? Ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula tumbalipun menika mboten sanes namung kejawi setunggal pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Ngendikane bapak pukulun sing nandur. Ulun ora nandur nang wis tukul dhewe. Oh liar. Iya. Tumbuhan liar. Ngendikanipun menika dados dharanipun para dewa. Iya Bagong dadi dharaning para dewa mula dewa ora dahar. Saklianing pelem pertangga jiwa lan jambu diponirmala. Kuwi wis dadi panguripaning para dewa. Wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingkang dadi jalaran kena lara luput ing pati Bagong. Wah, lah nek ngoten nyata. Iya. Lah, gandeng sampun nyata. Mila kula nyuwun dhateng paduka pukulun. Kula nyuwun supados sak mangke paringana. Wujuding menapa menika jambu dipunirmala kalih pertangga jiwa setunggal-setunggal kemawon. Badhe kula dadosaken tumbal wonten ing Pringapos mriki upami disadhir reginipun pinten kula nderek nenek mboten disadhir namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuwe nginu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun wondene pukulun mboten maringaken ayo nyuwun pangapunten sampean ngerti dhewe watake Bagong. Bagong ini ora kelakon sediane aja kok menungso lumrah dewa we kula ora wedi arepa tangan sampean papat nek upama gelut sampean mesti urek iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi nun ngapunten lho pulun kan omongane anake Semar sing ragil niku kaya ngeten iki sak penake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong nggih mula panjenengan ora trim menggalih mareke pelemertangga jiwa menapa jambu dipunimala siji-siji napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh saiki iki mendem apa ya dewa kok ditantangi lho terus mbok ya wis ben jenengane Bagong nek omong sak penake dhewe kok ora tau dipikir ngono nek kedadian rak mindur sambatro bapak Bagong iki rak ming kaya ngono kuwi ngaten mawon lan trim paring dawa bung pilahing. Kok malah janturan? Ora janturan iki sebutaning dewa Bagong. Nggih, kepripun? Yen kita nyuwun pelmertangga jiwa jambu dipunirmala Bagong, gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya. Mula ulun tentu maringake. Asli? Iya, tenan. Yakin? Iya. Kula mboten pengin lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya Bagong nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, nun. Ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu, ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho, sebabe napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan Manik Maya. Ya Bathara Guru. Nanging ana siji titah ing ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun, ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiarsake dening wong akeh. Sinten mbokulun? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajiare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangendika mbokulun? Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengku nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya, piye?
kulon badhe nyuwun priksa menapa Kakang Isma ya menika tresna kaliyan Bagong. Weh, sak durunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing mbarep kuwi Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong iki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kan pun Bagong, tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani mergo dijaluki karo Bagong. Nek ora tresno tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun pelemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kula paringaken dhateng Bagong mboten namung setunggal. Nanging pinten kabotanipun Bagong badhe kula aturaken nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar, kowe kok ucul klambi iki ngopo? Kok ming katokan training? Sik, Pak, sabar, Pak. Bareng Bathara Gurumu ning ngono kok matratap atiku. Kakang Semar, syaratte Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek ming jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja! Pak, kowe bapakku kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Iya. Pak colong pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala, aja kuwatir. Ora mung siji, tak bedhol sak wite. Bathara Guru. Lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun? Mergo tembung sampean sekelimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula e. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek nang terminal wae dundang den. Karo kere ya, Pak. Heeh. Nah, kok dadi sampean ngunekke bapak ana syarate. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku dumadi saka Kuninge, Ndok. Ngono. Putihane bapak, kulite Siwataga. Sampeyan iku tiba nom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macam apa kok ana kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng wae. Ora usah nek wedi rasa melu-melu. Gong, aku mung ngelekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedhe tangane papat, nek tinju terus sarunge papat nopo piye? Aku ora wedi aku nggo sarunge akeh banget, ana sing tak plembungke bareng. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Mergo kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe Manikmaya, Teja Mayane Togok. Arpa sampean iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Belum piye ta iki? Wis ganti training e padhake ra wani. Iki siap nek pengen kong gelut. Arpa kowe nggawa dewa-dewa. Triamin Batak Nawa. Triamin iki sinden. Apa?
tridasa watanawa. Wah, ndeng tridasa watanawa. Aku ora wedi. Apa anggemu aku wedi kok jajal mar tak pamer karo wong padusunan pring apus. Nek dukuwe ora mung karo menungso, karo dewae wani. Waduh arep ngleleng kareng. Ku cerewet ngopo ae bani ngono. Ngopo to kok ngundung aku terus ngomong, "Kowe lambene elek." Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane nganu gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas seperkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki kakang. Najan aku wis urip ana ing alam padang ning nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku haes kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap lempertangga jiwa jambu diponirmala. Aku durung tau mangan siji wae durung tau ngrasake. Anakku mengko ngrasake kok syarate wong tuwa kudu dilat telapakmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran omong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikaki mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ngono. Gong kok pikir, "Wes, kowe meneng iki wis kriwihan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan tak adepane, Ren." Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah. Aku mati neng dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 iki cuma model dia ora tak. Ora wae. Oh wae aku nganti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben ngarane ora ngono ya ora entuk duwe. Lah kuwi gene yo. Wis saiki muni yo. Wis saiki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan lun. Sing tak wedeni apamu? Bagong. Kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salah apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni mateni ana Bagong. Nek arep lebur lebur Bagong, ora lebur masyarakat. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewaning para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur pring apus? Ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng. Kenteng apa Pak Bandayuda? Ha wong ora iso tantang-tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar blabar. Blabar waja. Lena dai ora pinter ing blabar blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititik titani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wila dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab. Nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe dituthuki gite ora. Sampai naik dhewe. Ayo sampean metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang? Mangkel kok. Ana ming mangkel ora ya iso dipeper to.
wong iki nek kuwi nang ujo mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Njuk ngapa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek kae tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo adidayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok anu ngandhakke kekuatan kadidayan. Nonsen. Wah. Ora ana ta iki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Oh, tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora terdas gegaman, arene bendone diase. Ora ana wong saiki ora terdas gegaman iki. Wong saiki iki kulit empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Samange nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa. Tapa sing ora sengaja mlaku adoh mergo ora ana kendaraan. Ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedinae sambate ngarwara. Kon mlaku wae ora gelem ming tuku rokok ning arep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggon apa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono wae. Yo numpak motor wae. Yo ngumpet aku boncengke. Ha. Kon tapa saka ngendi? Heeh. Wis coba. Bathara Guru wae muni ampuh. Jajan kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngayal. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru? Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Iya iya. Anggere udut sing filter tak cocok. Eh sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning. Lagu nyimpen 7 tahunan, Pak. Udut marahi mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong, aku wedi karo dewa. Ora usah melu-melu, tanganmu dekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresno ora karo aku? Nek kowe tresno karo aku ya ngewangi aku, nek ora tresno ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng pelirik. Wis ana, Pak, ngunjuk edang. Eh iya. Halo, nek jowo. Iya. Ora mlebu kamarku lho, Pak. Eh ora. Mantumu lagi bubuk. Ora. Kok jejeri. Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo silakan. ora. Aku neng arep TV. Weh, ana apa, Pak? Ana. Iki kotakan iki apa iki? Oh, udu kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Kang. Makane aku ketinggalan berita. Reng arep perang ora? Ora. Ngaso. Ya. Wah, dipenakke aku. Oh, kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cekung. Guandem watu sirahmu mutar kowe. Dar. Eh iya iya. Ora rebutan. Heeh. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saenane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi mung sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokai le mamah ora warek. Aku ngrasake kowe iki arep guyu e, Kang. Mamah kerep kok njur. Lha ora dadi jenang. Nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk ora ora, Truk? Ora. Kowe lha dene iki do tegel ora aku tenan ta iki? Aku ora ora ndek masalah karo Bathara Guru, aku wedi nek karo dewa. Ana ngasuk ana? Heeh. Nang mburi dhewe? Wo. Mburi omah dituku wae, Kang. Oh wis. Ya syukur nek gue mburi omahmu sarian ya, Gong? Iya turu aku no gue adem patu mburi omah sarian kok nuku
Mah. Wonten dawu. Waduh, Bagong nyeluk bojone Mah. Jenenge Gimah. Oh. Kae Bapak diladeni Mas karo wong loro diladeni ya. Nggih. Aku arep ngono nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boke sabut dipun sebak sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya wae. Dumeh akeh wong. Aku masuk angin wis tok goleke MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe nangis. Saboten boten kula tresno kali. Kang Mas Bagong pujak-pujakna wae unggul juritku. Nggih, katosaton kuwi ya. Nggih. Gon cangkem kok gon nirung. Kisbe kok gon nirung. Katosaton Mas. Wae minggir sik, nggih ngestaken dawuh. Mundak salah. Salah napa? Aku iki nek ngambung sok salah e. Ngono salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung salah terus mesti sing apik salah e. Pun wong sawangsul sampean konten niku wis sah rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun? Wong urip iki sing dintani apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Becara Guru berarti takdirku kodratku mati saka tangane Becara Guru wis rampung lelakonku le urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana nek wis titi wancine arep nang ndi meneh. Nggih. Wis mengono kuwi etungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni ditambah ana nganti ngentekke dhuwit pirang-pirang nek wancine sowan-sowan. Nggih. Wis ngono? Nggih, Pak. Wis tak kedhap. Bal, apa? Jabat tangan sing terakhir, Man. Oh, berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten, Mbok, menawa. Heeh. Kene kali sampeyan iku ngabekti. Usrotamu banter lho. Nanti dangkalku ilang kok. Cici. Wis ya. Nggih. Aku jane ya semedhot ning piye meneh karang ya jeneng. Aku wajiban nek ora ngene masyarakat aku ora maju. Nggih. Nggih, Mas ngatos-atos ya. Ya wis. Iki kan gak ana. Nggih. Hei hei hei. Wonten apa? Kok kayane aku ra lila. Mboten lila pripun? Aku mati mesti kuwi kok kake uang mesti mbok. Mangane dikake tak sungsek ana wis turanku. Nggih. Ngatos-atos. Ya mesimu ya, Mang. Inggih ngatos-atos. Bicara guru. Ayo. Rupak wani, jembar wani, legane ati ora bakal aku mundur sejangkah.
Matur sembah nuwun.